Aku nyuting aja, wegah aku. Awas, gil. Enggak tahu baru udah kepesing. Motornya ya untuk gojek modelnya begini. Momot kayu. Kopi kecil. Maju sini. Junjing. Ayo. Kang selo tak syuting. Timbangkan kanan kiri. Lon alon. Kalem. Anduk. Wes ndak Kang sing kene? Sini kene. Bikin jalan. Junjing. Ayo. Kang selo tak syuting.
Diimbangkan kanan kiri. Lon alon. Kalem. Anduk. Wes ndak Kang sing kene? Sing kene. Bikin jalan. Aku nyuting aja, pegah aku. Awas, gil. Panen ngene iki jan. Ya sing duwe iki duwite blek-blekan iki. Iki wis sugih nyamar. Iki mamat kayu. Iki bawa truk tahun piro iki? 90. Colt 110 PS. 110 ya, 110. Digawe jam. General Pokro to ya. Oh, just. Aduh, lon-lon pecah ku. Nyuntak kayu jati. Pol maju. Gas. Ora usah ngedung-dung ya. Rek noto. Ngoten kono ya, Pak. Sini kok sing mana? Iki bose iki, Mail iki jenenge. Udah sampai sana. Menurunkan kayu, lalu memuat. Awas, sikil. Jadi pengalaman kudune cawis si ganjel ben ora balik rene to. Panen ngene iki jan. Ya sing duwe iki duwite blek-blekan. Iki wis sugih nyamar. Iki mamat kayu. Buat truk tahun piro, 10
Colt 110 PS. Atau serombol atau 110. Oh, jos. Lon-lon pecah ku. Nyuntak kayu jati. Eh? Pol maju. Utek. Eh, ora usah ngedung-dung ya. Rek noto. Rek noto. Itu kan kono ya, Pak. Ini bose iki, Mail iki jenenge. Ketoki terus dadine terus munggah atau nuwun Pak Sukir, Pak Ali, Pak PI. Perjuangan Muhammad Ayu. Menurunkan kayu setelah gergaji di sawmill. Kayu 7.5 kubik. Ini jadi bahan kurang lebih 4.5 kubik. Alhamdulillah.